ta? Rene. Iki to lali apa iki? Tak kerjane guys, tak kerjane. Mbak Eki request we kon muter-muter kon dudohne kok malah untrung-untrung. Urung ngomong matur suwun nek kok malah untrung-untrung kok pewe gombel. Peng 10 1 2 3 Mbak, kita hitungnya Mbak 4 5 6 7 8 9 10. Iya, alah, pahayu terus megos. Halo ya Pak ya. Banyak ya Mbak yang udah ngasih dress buat Ica, semoga panjang umur, sehat selalu. Amin. Rezekinya lancar. Kok berkah barokah terus ya Mbak. Amin. Makasih banyak. Apik tenan nih Cah lho. Ngene no Cah. Kewer no. Yang mau beli ini bisa beli di TikTok Petani Kalimantan TV guys. Yo, Ya ada. toh guys, percaya gak? Iki sing engko mesti geger kon motokno terus. Iki wis kon motokno ya, iki. Heeh. Nah. Seporsi kemenangan. Seporsi sego pecel 5.000 guys. Ya nek foto piye ngene? Ngene. Apa ini? Piye ta? Piye lah. Iki seporsi kemenanganku kapan lah? Mau genteni kowe apa piye? Oke. Langsung nggo sore. Makan lampu nih. Iso, colokno. Orang ngomong, saya mau tak colokno. Hai. Halo guys. Halo guys. Di colokan. Kuwi lho wifi-ne cabut sik. Apa colokan kamar. Ya Allah guys, iki kok nek rapi kudu nyilikno pirang kilo ya. Wow. Doang deh kau yang ngono ya Ca. Bukan kok. Ya Pak nih kok sama kaki. Ya dicolokno to, Bang. Oh, di ini soalnya Dulu ya, Pak ya. Heeh. ini tak foto aku. Iya toh. Ora rewang geger foto nomor 1. Rewangnya wis bar kok. Lek kae bubuti pitik kae kok rewang wis bar. Ya bubut-bubut pitik. Duh. Nek mangan ke amis. Gak. Apik ya kelakuane ya. Aduh. Ini lho, wong wedok model piye? Nah, Apa? tak foto aku. Aku nggih konten saiki kok foto-foto ae. Yo. Kapan, Ca? Kapan-kapan. Iki nek digolek katok, Cam. Apa lah? Gak. Eh. Terus mandinya disumpli. Kursine kayak kamar sih, Ca. Aku mah dikon nunggu ning kursi. Lah nyapa? Mah, Apik ngene ya, apik ning ngisor. Ngene to, aku kan pas sekolah ngene. Engko nyari ini. Ini. Piye ngene? Njut dulur rek. Rodok-rodok ngene. Gak usah gawe kursi ngene ae. Tuh ngene. Duh, lah sing jengking barang apa ya, Ca? Wis sujud syukur. Kursi lampas terus gini link. Apa sih? Wah, alay banget ya. Lagi kursinya 30. Gua. Porsi kemenangan disungklin kok aku. Apa sih? Kursi ini. Heeh. Awakku udah rodok langsing ini. Kenapa sih kamu harus langsing? Yo nganu leh. Tebu manis ben tersengsem. Siapa Gibi Dapal deh? Astagfirullah. Kita kira jeruknya kayak kawat-kawat ini. Emang enggak? Pengen nih, Mbah. Sitoke geger nih, Mbah. Kita pengen nih. Kan jarit canggo. Kan jarit. Jaret apa? Jareti nganggo kebaya. Enggak, duwe aku bisa dress. Nganggo gamis. Gue gamis. Nek kebaya enak ngene loh. Kebaya apa ora? Lho sedeng pora. Jajal sih oh. Kenapa kalau jarit? Lek lambimu ndek lo wapi. Ya aku pengen nggak yang simpel, gak Lho gedobrak-gedobrak. kebayang Foto malam api kok. Iya. Kini sini. price Delan tambah pelit. Pengen nih, Mbak.
Pengen jangan jadi ngaten lah. Yang window lah. Lah aku lo blas urung foto-foto, kowe kok wis geger njaluk foto Ya sih. saya foto berdua. Wah, Prei. Kenalan hilang ya. Piye? Sing anu untuk nganggo foto kok. Yo ben nyewa kok. Kelima foto Piye, besore kelewangnya ning kene. Dan Mbak, aku foto-foto. foto ini ya, Mbak. Aku foto nang Piye? Yang ini ya. Ngono malah apik ah. Masa ya, Mbak? Duh, aku jengking-jengking ngene to. Sujud syukur. Tapi gak ketoki soalnya lampunya Mbak Ica. Heeh. Tapi Bisa dari foto. piye sak pira dekore? 1.100 wis sak terope kae. Ya termasuknya murah. Murah wong kok kawi. Wis tak omongi 3 juta ki sak fotografer sak dandane wi dhewe ne. Lho, Iki pasti iki. wis dijelasno ki ndek inginane kok. Nabi itu terus semangat. 1.100 ki dekor kaca sak terope sak plong kae, guys. 1,5 juta. Welcome Safia dan Dwi Imam Putra Kancil Dekorasi. Lho, nggenmu ya, Ca? Ngene Putra Kancil dekorasi. Nggenmu ya, Ca? Lho. Pak Kancil duwe bisnis dekor, guys. Iya, guys. Putra Kancil dekorasi. Mbak pokoknya nggak 0,5. Oh iya toh, panggang ngono iki. Sing digegeri panggang foto. Nggak, Mbak. Aku tak ambil ini dong. Oh, lah sik aku nyimpen awit mau ki lho mau ganggu malah. Nyimpen apa? Ono kon moto nawang wis cus. Foto nama? Wah, sampe lamaran. Lah ini suka aku. Apik yo. Apik ora rewang. Soale wonge Ica sobe nek rabi ki apik tuku sego pecel. Iya. Apik tuku mboke sego pecel Mbak Siti ngono lho, ora sah rewang. Ora sah rewang, ora butuh tanggane sok ben. Iki lho, guys, saran nganteni kukune wis di aspal. Harapan. Isu-isu tek wis sarapan. Jane apa gak tak tawani sarapan, guys? Wong ora rewang kok teko-teko tawani sarapan prei aku. Kuwi kewajiban nih. Wajibane sapa? Mangkel aku. Wong kok Man karo apa iki? Iwak lele apa karo iwak pring, celeng? karo pring. Wong Apa iwak ketok celeng. lele kok mangi mbek apa mbek Lah pring. ini suka rak. Situ golek tahu ora? Ora. Wis dadi lho. Apa golek tahu bakso sampai tahu baksone mateng lagi tekok. Situ golek tahu ora. Nyawang. Nyanyi karo ki, Mbak. Ayo. Aja Mbak soalnya jebal malah aku bakal nyanyi. Wong lanang-lanang tok, Dik. Aku bengi aja nek wis wis Iya. Dimeriahkan. Wis bengok-bengok sak pole ngobengi. wis. Lah pengen ndi? Ditanyani dia. Wong ayu dipiyek-piyekno ya ayu. Lah apa lagi sadar? Iya. Jadi iki piye, Cak? Cak wong nempel kok ayu. Lah jen wis ayu ya, Mbak ya. Jangan makane to, Cak. Mbak Uci ki wajahnya glowing lho guys, lho. Gaya apa to, Mbak? Skincare-mu apa? Sepi ya. Apa skincare-mu? Apa? Apa? Meniknya apa? Nyapa? Ora ya. Nyapa diri apa? Pentine mau ingat piye. Kuwi apik Mbak, sesuai koyo dekore Mbak ya. Biru. Aku golek sumber murah bayang lho, kemeja sumber murah kaya apa? Tak sarung ngatur sih Mbak jahit cuwi sak barane. 100. Nyapa gak nganu warna ungu janda Mbak? Apa kok ngatur? Apik ya. Put bayang lah put lamaran kan gue jende. Tapi nek kok Rian sayang. Kamu gak ngerti ya? Dandane sok benae nek wis rapi nih Mbak Pia. piye?
beda sitok ning surga sitok ning donya mbak. Berarti aku pengen permen-permen. Iki jenenge apa mbak lali aku? Empawon. Saya juga nih saya ada malunya aku. Apa? Permen enak. Nang pawon iso ndi mbak? Malu mbak aku. Aja meneh aku ora tau. Ya namanya ngano tak kira mau punya kok dino. Kan peraturan kok. Apa kok jaluk apa kok dipekok aku pengen yo. Masa nengok-nengok deh. Kita cara menyelesaikan. Wes gak usah ngemet permen kowe mbak nek rewel. Kok ditekoki njaluk apa kok? Iki jenenge nganu, apa mbak? Wis jenenge mbak? Kan alismu yang terhadap di bentuk kudu diturukne sik, Mbak. Soalnya alismu akeh ya kan, Mbak. Alise sapi. Tapi mau nganggo nganu tak gak iso, nek gak diturukne. Ning mbok iki ya. Nek pipet dulu, pipet lawuh lho. Mela di cumit kan tadi Mbak. Padahal awake gede sak. Iki guys, Mbak Pia dandan. Cantik guys. Ini kok. Lewat di. Pas dia boleh naik. Ini kan perlu dipencet ke atas ah. Pencet udah. Ah. Lirik mbak, ngiceng. Nah, ngurukin tanggane wong. Piye, Mbak? Ngono. Rasa piye-piye. Apa, Mbak? Tandane wong mumet. Iya. Ketemu aneh ya. Mbak, ini pasang sopan sak centingnya. Mbak mesti sono. Lagi ngelarang di Tak culeki sejane wae. Nyapa mbak, mau cemeti nyapa? Ora ketip-ketip iki tak dinggo Oh. Gak kan gak biasa Gak pakai pas. soflen. Wonge gak biasa. Lagi arep tak nganu terus ketip-ketip. Ya bolong iki cak. Orang ketok. Orang ketok malah madu dono mbak. Duh, kleru, Mbak. Salah jabut. Ora apa-apa tak nuwun. Ndi sing ndi? Tapi ora cekelane lho. Cah, sing di. Sing kene. Iki lho putih, iki lho enek putih. Ya. Harus kesetrum, Cak. Cantiknya incos. Kondang wae yo ora rewang nyutang-nyuting ora rewang. Lah ya ora rewang nyotang-nyoting. Sing kon merem iki lho lambene sing diminternes. Lah ya. Wis kepasang kok. Ya kan aku pasang. Oh iya. Gak melok dandan mbak. Gak melok dandan. Yo, sini Gak usah dipil-pil nih. Sampai melok dandan. Ora cah ya Allah disauri ora. Oh ngapusi. Matane. tutup nang jepoe koe. Aku yo dandan. Duh, emang. Engko dandan bauci. Iya kan dandan di Mbak Uci ae. Mbak Uci kan iso ngalis. Lah wae iso ngaris kok, Cak. Iso plengkung iso. Iso koyo alis kesedihan aja. Sampai rambut. Bapak habis jam kapan? Jam 5 di sini. Ora, engko tak kon tuku prasmanan, Mbak. Lah lamarane lo barisa mbak. Apa maghrib? Sing genah barisa apa genah? Alam bu. Ora aku. Anak sing ngomong barisa. Adus yo karek kowe Mbak jam piro? Jam 5 ya. Aku adus. Ngeplak. Apa pun dibut. Apa ya? Ini lo ngopi ngesrek. Iki guys, wis dadi. Cantik ya. Sik foto guys. Nek Dek. Adepe endi ya, piye? Jane api nganggo klambi sik. Madhep rene sik. Nganggo dulu aku tak coba. Piye, Dek? Soalnya mau pengen. Astagfirullah. Oke guys, ini udah jadi. Cantik banget guys. Nah, Mbak. Depan.
Diam enggak sih Mbak? Iya, Dek, cepat. Beda loh, Dek. Kamera terlalu resik paling ngarep ya. Mbak Put. Anak rasan-rasan ya, iki syuting. Aku mikirnya kontenku, ora mikir rasan-rasan. Walah guys, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pak Kancil langsung gawe kuwatoke dari hamba Allah. Wah. Makasih banyak, Mbak. Angine lah ya kaya uwong ya, Pak. Lambine apik, katoke apik, matching kok bocil malah, Pak. Malah kok bocil malah. Biar muda lagi. Biar muda lagi. Malah kok bocil, guys. Tuh. Namanya orang tua sudah semakin tua, meskipun usia tua tapi jiwanya tetap tua. Muda. Waduh. Ya gitu. Semangat kerja. Penting terus. Justice. Wow. Wah, Ica wis macak, guys. Bingar kalau. Wis dandan bingar. Memang wis nglebokne kasur. Iya, Pak. Arep nglebokne kasur sing dipemeng. Mbak. Ya. Kilo. Kembalikan sumpah janjiku dulu. Iki kasih nukoknya ya family online ya Pak ya? Iya. Kasur Ica iki kae. Iki sing nukoknya family online guys gini sih. Umbah Pak kasur iki. Sampai umbah. Mbak. Di PP neng Rong dino. bal. Tapi yo ora salah yo. Dong kasur diumbah spring bed. Tak enak itu. Lho. Spring bed terus diumbah Pak Kancil. Dadi rubung semut iki. Dindoki semut iki. Tindoki semut iki. Yo. Apik, Mas. Yo. Bodone cocok kok. Cocok. Yo kok kemplangi wong. Enak, Mbak. Apik klambine yo apik. Walah. Kok yo pas yo. Nah nukokne. Kuwi kudune ngene. Meneng sik to. Iki ditata sik Mas kamu. Lah kudune ngono kuwi. Wah. Iki klambi kok hamba Allah, Pak. Wis nukokne sampean iki yo ne. Wes ndelok tutorial. Lho. Wujud klambi 250.000. Wah. Ngeri tenan. Wah. Model piye? Model madul. Wis tutorial dek ya. Wis tutorial. Wis ndelok TikTok tutorial jilbaban dek. Piye ya lali ya. Ndelok neca. Aja amnesia, Ca. Ini ya, lali ya. Jajal madhep menggurine becek menggurine. Iya i, apik kok. Apik, Ca. Apik. Iya. Ya. Wah. TB Junior. Loh. Lah pisik itu, Ca.
Tipe Junior. Apik Mas. Apik cah. Iya, cuman iki rambutnya aja ketok aja rada nganu to. Tapi apik kok. Lah kok ora nganggo cangco tok jerone kok. Kudune mbok sempake ndasem. Apa ngono ku jenenge? Wis engko ning kono tak benakno nek. Wis kuwi wis apik. Apik. Kayak wis bener ah Mbak ngono iki. Bener kok Klarune kan ranggo sempak sirah wi ya. Iya, sempak sirah dirari. Lah piye? Lah apa jenenge racang cot sirah wi? Sikut. Lah ya kuwi lho. Wes apik kok. Yo, jarang sik wis ayu wae. Deh, Cah. Yo, ada petani Kalimantan TV guys di TikTokku guys. Pas lihat celana panjang guys. Terus nanti pakai batiknya ini. Ya Pak, jadi kayak Pak. Dan kayak dalam terus kayak. Yo coba gaya Pak kaos ini mbok rangkep engko ketok elik. Dene batik-batik tok. Tuh. Anu lek kipae ben di sabun dek. Nggih. Lek penatu. Minyak kok yo gak gablek. Kosok nek renena tak gawakno. Wah. Wangi ya. Berminyak bagus minyak udah. Oke guys, di persiapan kita ke sana. Ke tempatnya biang mampir ngene. Mbak Daneng sik ben bareng. Bilang lah. Enggak apa? Gak usah. Yo. Iki acara konjobo guys, rame iki lagi soko pihak perempuan. Terus rame nih guys. Tuan rumah. Ini Mbah Wa guys. Mbah Wa. Mbah Wa guys, Mbah Wa. Kan Mbah Pomo karo maratuwane. Selanang ora teko. Pak Kancil. Pak Kancil karo maratuwane guys, Mbah Pomo, Pak Kancil. Iki sing keturunan iki Pak Nyuman. Ngarep iki Pak Pojaman, ngarep Mbah Pomo. Gak udah sakit apa. Aku udah gak bos sepil. Ten lanang teko guys. Kalau wah gendong kembang. Piuh. Saya tak sepil guys, tak sepil. Tidak aku tetap golek duit aku iki. Syuting golek duit. Pokoknya syuting aku lho. Nganten wedoke guys lah. Iki maratuwane sing kupluk coklat iki, ngguri kuwi maratuwa wedok, lah calone sing ngguri kuwi. Lah, walalalalalalala. Gawane sak donya. Piuh. Lho. Lah kayak sak merono mbani guys gawane akeh. Menyala. Gawane akeh gawane. Iki saka pihak laki-laki tak dudoi Mas iki kancaku iki guys. Manten iki kancaku dhisik. Ya tuwek kono ngono lho. Semono kene dhisik mek walang mek apa tau bareng dhisik. Iki dari mempelai laki-laki. Wah nggo kerupuk sak bronjong. TikTok. Wayahe kan.
Wayahe petani Kalimantan cuma musuhnya lamaran. Loh, lamaran ini ki. Ya ora, Bro. Lamaran. Tuh, lamaran, Bro. Oh, lah kowe kok nyoteng Mas. Lah tas sing lamaran iki dulu kudu aktif. Goblok iki. Tok payu iki, ora payu. Loh, itu loh. Well. Prasmanan. Panane akeh rek tapi isin tak wani ke. Timboe pae kalau guys. Ra wani mangan iki lho. Walah gaya nih walah panganan satu. Wah kayak gitu kan. Galah biasane lorong mene buaya. Oh, alah buaya Cen. Ya Mas ya buaya. Mana bakso? Lah yo. Kandi bakso. Kayak mangane gur bakso sak tuwil lho teko ndi, teko lambung ngisor tok iki lho. Galah gaya nih.